ngerti lan pikirmu semelehno. Kowe kudu iso ngomong ragamu ngelakoni sabar. Mengko yen wis kala mangsane bapa ora perlu ngendika. Ngerti Dewi, ya? Eyang. Lepat kula menika menapa? Sami-sami putranipun Rama Kenarok. Wonten ing sawanan agung kemawon kula mboten dipun saruwe. Napa malih dipun suwini pirsa menapa pedamelanipun Anusapati rampung. Ning nyatane kadang-kadang kula menika nampi dawuh. Ning tibani kula kula dipun kendelaken mawon. Anusapati durung wancine ya, Nger. Yen ngono Rama cetha. Cetha nek Mbang Cindhe Mbang Siladan. Padha-padha putra ing Singasari. Nek umpama Anusapati ki duwe luput. Kenapa Rama ora paring dawuh, ora dumuk, terus luputku ki apa? Saya-saya ik dina iki kadang-kadangku sak katrine nampa dawuh supaya dadi pengapit kluruk perang ana ing Kediri. Ning kok setun temen aku ora disaruwe. Mongko aku ki ya putra. Ya. Ora dadi ngopo. Arep kok kepiye wae. Aku kalebu senopati ing Singasari. Aku ora bakal negakke Kanjeng Rama. Arep aku ora nampa dawuh, ning tetep aku bakal mlapati sak lakune Kanjeng Rama Kenarok. Thank you.
licik. Kleru tumindakmu. Aku durung tau srawung. Ana ing negara Kediri. Kowe gawe kisruh. Kowe gawa wadyabala. Kowe gawe rusak. Apa sediamu? Sang Prabu. Sing aran Dandang Gendhis aku. Sing sekti. Sing atos. Ora mung sampean. Ken Arok uga bisa ngungkuli kasetene marang si Dandang Gendhis. Kowe aja gampang ucap. Kowe aja gampang kowe sumbar nepuk dadamu. Jagat sineksenan bumi lan langit. Wong sing sekti Mahambara. Kowe mung Prabu Dandang Gendhis. Yo dewane wong Nuswantara Jawa. Aku. Ning imane siji. Apa? Salah sawijining ratu ing Kediri ngayomi kabeh para sentana nayaka muduning kabeh kawula dasih. Nanging ora duweni rasa kamanungsan lan ora duweni wicaksana babar pisan. Nalare para beksu para sentana sing tanpa luput tanpa dosa ora ngerti jalaraning perkara katundung sapa ing Kediri apa kaya ngono cak-cakaning ratu cak-cakaning pengayoman cak-cakaning pamong sing dadi ratu wong kowe kenarok duweni andan duweni kawula duweni sesepuh saka guru kowe kenarok yen kowe ngucap kaya ngono kuwi ateges aku bisa dilomok marang kowe. Nggih. Kowe cetane ngayomi kabeh para bipsu lan kawula sing tak singkirake saka Praja Kediri. Ngono piye? Bener. Ora tak tutupi. Apa? Srek. Loro atimu. Loro. Yen tombok tundung saka panggonanmu ana ing papan kono temoko ana ing Singasari njaluk pengayoman. Kowe menungso. Kowe uga kawula, apa aku luput yen ngayomi wong sing kaya ngono? Parat borang. Utapmu nyenyengis ati. Nyoto pasrahnya ragading wang sunadepi kanthi sakti nyata senopati. Wah edan ayo maju. Katon ora ilang tak kedebak ayo maju ing palan bakare ojo mingko sayekti manung kula ayo tangkap cocom ring wak thank you.
Alhamdulillah Nopo. Cuaca cerah. Tibone malam Minggu. Ning salah sawijining gedung kebanggaan Kutha Solo Geraha Wisata Niaga. Iya. Ning ya siji sing direbuk. Ngapa? Ya untunge kuwi tong setan ra kepayon. Loh, iki sing jenenge ngregengke swasana. Ah, ngregengke piye kowe iki aja ngawur kok. Lah piye ta? Ya kudune apa-apa ki ya nganggo rembugan rundingan ditata sing kepenak. Kuwi wis rembugan, wis rundingan, wis ditata. Oh, nyatane ya wis semeleh ning gone kok. Ngono ya. Lah iya nek kejaba yen kuwi semeleh ning dalan kono lah kuwi ora enek. Kuwi kena salah. Lho kuwi wis semeleh ning gone. Ya mung nek iso iki ya memuji muga-muga ora enek sing nonton ngono bae. Lho, lho kuwi nek ana sing nonton nyetater war. Remuk ora kok. Ya ora kena kaya ngono. Wong kuwi kudu saling menjaga kebersamaan. Toleransi kuwi penting. Ngono lho. Dadi ya kudu seimbang. Deloken gudel ke potongane lho. Kowe dhe ngomong apa ta? Lho, la kupingmu iki pilek napa piye kok gedakene rebukan karo kene. Daki-daki kok iso? Ya iki pemaine teng setan kowe nek arep ngerti. Ya iki. Mula model kaya pager. Aku ora tong setan. Lah apa? Lah aku karo setane medeni aku kowe. Ya le ora ngono. Lah sebutane wit tong setan. Lah mbok ya tong drem apa tong lengong ngono. Siji sing dirembuk kuwi jane tong setan. Gandeng ilate wong Jawa kuwi golek gampange. Ya asline jenenge tong stan. Tong kuwi wadah. Stan kuwi lho. Stan manis. Ora kuwi jane arep pentas arep gelut. Wis to. Lah kok kowe ngene? Tegese setan iki setan dienggo ngeramekke acara ngono lho. Ora pemerane kono. Oh, alah lah sebutane kok gayane kaya mudhung cara Inggris tong setan. Tong kuwi bunder, setan kuwi ngadeg. Lah nek tong seng apa kuwi? Sate. Kuwi kaya ora penak. Sate. Lho ngono ki jawaban tong seng iki sate ngono lho. Sate tong seng kuwi. Eh apa ora gebler lambemu? Lah kok iso? Tong ki apa? Dream. Dream. Seng kuwi apa logam? Heeh. Mbok umplok ora suwek lambemu. Lah. Biasa weh. Pake IQ dong. Nah, kuwi kalah kowe karo gudel. Ora mudeng. Ora. Aku ki. Sapa, Dok? Sapa ya? Wah, potong kamu. Ini jangan kita dagelan Nusantara ya. Nggak pilih ini. Nggak ngomong daki-daki. Lagi saka Bali. Oh, ira-irane ikete Bali. Bali. Iki cara Jawa Barat. Jawa Barat. Ah, kowe. Aku cara Jawa Timur. Oh, ya. Ya. Ini lho, Cok. Nih, kok sik to kok. Piye ta? Nek Bali ku ora ngono. Lah piye? Beli apa kabar malam ini beli? Lah iki umpama cara cara pidato mengucapkan selamat malam ning nek kowe cara Bali to, nah. Aku basa Bali. Heeh. Ah. Kowe cara Jawa Barat, nganggo Jawa Barat. Ya. Aku cara Jawa Timur tak nonton wae. Ya. Oh, aku ya Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Timur. Bali. Ayo Bali. Ayo Bali urut kaitan dhewe. Bali, Bali, Jawa Barat, Jawa Timur. Jawa Timur. Ya. Jawa Timur. Ben ketok biru ireng biru. Tak kei contone. Yeah. Kan nganggo udeng cara Bali. Iya. Selamat malam bapak-bapak dan ibu-ibu. Selamat datang di Kota Dolo. Iki singkat apa? Loh, kowe kuwi nganggomu Jawa Barat, kae Bali. Ngekei contoh. Oh iya, iya. Selamat malam bapak-bapak dan ibu-ibu. Selamat datang di Kota Solo dan selamat datang juga Pak Totok dan Bu Titi. Siapa? Pak Totok dan Bu Titi. Pak Totok dan Bu Titi. Ah, kuwi Bali iki ciri khasé te. Oh. T dadi D. T Pak Totok kepada Pak Totok dan Bu Titik dan tidak lupa kepada Dik Nunuk dan Dik Nini. Kok yo Dik Nini pergi nunuke di mana ya? Ngawur bae. Tapi ora apa-apa kuwi memek logate Bali ngono. Saiki kuwi logat Jawa Barat. Rada kocluk ya. Loh, Jawa Barat ki mesti ciri khasé mesti nganggo guyu utawa dehem. Oh iya, nganggo senyum. Oh iya. Urung apa-apa kok kuwi kok ora ya wong ngelingke kok, Mas.
ayana teh sabtabu saparaha lamun kaditu sorangan wae borokokok batakohok wadahuut. Eh, lah kok nganggo pitik barang berkokok? Kue ora mudeng basane. Lah borokokok ki apa? Abdi teh sorangan wae. Oh iya. Aku neng kene ijenan. Oh, kowe ning ya tinggal wae kan. Ya ya ya. Lah apa? Iki terjemane ngono kuwi. Ayana tabuh saparaha saiki jam pira? Oh iya. Oh. Saiki Coro Jawa Timur. Coro Jawa Timur. Loh, ya apa kabare nek? Jangkrik. Malah kowe bone iki piye? Jangkrik, jangkrik. Ciri Jawa Timur kan gue jangkrik. Oh jangkrik. Oh iya kwe. Ya apa kabar rek? Podo api lah. Alah. Ya apa sampean gak gawa oleh-oleh. Iya. Oh jancuk. Lambet kwe. Kwe ciri ini Jawa Timur ya. Iya. Ini yang jenenge apa kwe mau sing dialektika bahasa. Ciri khas basa. Ciri khas basa. Ya apa kabare rek? Padha waras ta? Ah iya. Jawab apa bisu ora to? Iki jawab iki. Ya jawab ning kowe bae sing ora ngerti. Dialog iki dialog pindane kanggo para tamu ngono kae. Alah, selamat malam. Ya apa kabare rek? Padha waras ta? Iya. Waras, yo sejo mangkane mangunjayan pindah ya. Lho, kowe kok iso mangunjayan pindah? Ya padha waras ki berarti ra yo ora gendeng to. Edian ki. Iki mau nek tradisi logat bahasa. Bahasa. Berarti Bhinneka Tunggal Ika kuwi kudu digondeli kenceng ya. Loh, iya, beda-beda kan tetapi tetap satu jua. Pastinya. Jadi jangan membedakan suku, ras, agama lan liyane. Aja nganti. Ya, aja nganti. Kuwi sing marake bentak sirah ki ya kaya ngono kuwi. Eh, apa? Bentak sirah. Kok bentak sirah? Maksude kuwi wong sing kulino sering salah paham dadine geger, dadine ruwet. Oh. Dadi eneng apa wae dadi dadi nek rembugan apa-apa ki kudu ngerti siniasi. Heeh. Dadi kuwi dak siniasi to. Situasi. Sing goblok to kok kuwi. Situasi ki nek nang kono situasi. Nek nang kene siniasi. Siniasi. Oh. Bener. Siniasi. Siniasi. Situasi. Dadi ya wae dhewe iki kudu ngerti suasine. Dek, suasana goblok. Sana ki kono, sini ki kene. Ah, kita harus tahu suasine. Suasana. Suasana. Bener kene. Kowe iki wah, nek cahe mucuke malah kliru no. Sejo sing dirembuk dolan ning gone kok kuwi kok kewane ya elok komplit wah, ya. Kowe tenan kok aku liwat ning omahe gudel ki wah jan is jenenge jago kan duwe etika sopan santun lan duwe pengerten. Gudel kuwi. Heeh. Sak ploke saiki kuwi aktif ning endi-endi. Iya to. Dheweke kuwi ya pencinta alam. Oh. Dadi wong urip kuwi ya enek keseimbangane karo alam. Ya. Kula kuwi ning omah gawe aviari sing godene kaya ngono. Diongahi ngingu kewan-kewan kuwi mau. Oh, aku liwat ngene kuwi. Kowe ngerti apa kuwi wingi? Apa? Kowe ngerti apa dek ini kuwi? Jago. Jago lah kowe sing mbok ngerteni piye? Jago ki setengah aku wetengku luwe nggone iku akar njaluk kan ya pekewo. Heeh. Anjo enek bakul sego pecel, aku mestine tuku dodol. Kowe jajan tuku. Tuku. Piye? Jagone iki melu alok. Alok piye? Tuku kerupuk. Tuku kerupuk. Eh, dadi nek mangan pecel ki kon nganggo kerupuk. Jagone iki nek nyuwara ki ora ngono. Lah apa? Cukurku jagone kono apa kowe? Ya kono. Lah, jagone kono kok tuku kerupuk. Lho, nek kok beda karo weduse, weduse deke ngopen iki wedhus sing saka Amerika wi lho. Apa ya? Sing wulune kandel. Lho, ternyata weduse beda karo wedhus Jawa. Tenanku. Lho, piye to? Eneng apa? Lho, wit iki lak udan riwis-riwis, aku gawe payung lewat ngarep omahe tik-tik-tik-tik. Diaru-arui kok piye le ngono kuwi weduse gudel kuwi kuwi mbek ngono piye mbek lha apa weduse kowe wong weduse kono ha ya kuwi mulane to sing jenenge pencinta kepada binatang apa wae kudu ngerti karaktere kudu ngerti
cirek kuwi lho. Neng apa? Ngerti tak ajari pamune kira-kira neng wong ngono ya. Menang wong sing kenal dhewe menang. Ha iya. Ning delalah ning wong sing kenal nggawa mobil. Heeh. Neng nggon kudu